lo, kok wis ora tebu iki. Lo, tebu tebang isan. Te digonan di tebune iki. Kok wis tebang tebune? Jek bulan loro wis tebang. Mantap, semangat Pak Sopir. Bentore ora kuat, bentore ngoyo, ayo bentor. Ayo. Isi falana. Rame. Hati-hati pak. PLN kok akeh tenan kok kidul. Nah, napa PLN iki? Ayo terkosong. Lu awas. Woyo. Sengon Mas maneh lewat Albi Hanum. Semangat pak. Ayo Pak PLN terus yang lewat. Monggo Mak. Godres logistik. Ayo. Wow, rame tepi sor. Ayo. Sore iki rame tenan. Monggo. Seribu. Lo. Oh, antar ae. Wah, iki mulai kabeh. Umplungnya lewat Pendawa 5. Mobil dinas. Adik. Monggo.
Tetes rame. Ayo, ayo. Yang nuku sing arep semangat. Iya, jarno wis. Rame, rame. Monggo, Pak. Monggo, monggo. Tandere kok kalem-kalem. Kamu main yuk. Wah, bote. Tepake nggawa apa iki? Selatan, ayo. Monggo. Suarane banter tapi run teko-teko. Oh, batu kaolin. Nyalip, itu pulau nyalip. Hati-hati, Mas. Oke, sumber urip, monggo. Monggo, monggo, monggo.